Musyammasin la yukrahu waktiran dan pilih fi musyammasin yang dalam banyu kang den panasaken srengenge apa dawu apa pendapat la yukrahu orang den makruhaken wa musyammas wa in binafsin dapat taghayyuru wal maula ka za'faran yadhharu wa in dafa lan senajan ilang apa tagayuru awah binafsihi kerana awak dini mak wal ma'u utawi banyu iku duru ora suci apa sih mak laka za'faronin ora kaya za'faron waqtirah lan den pilih dalilan apa nih dalilan indan Nawawi menggo Imam Nawawi fi rawdatihi nan kitab rawdah Nawawi ghairi anjalina rawdah sahahu lan usahakan supaya Imam Nawawi ing qaul la yakruhu fi tangqihi nam kitab tangqih Imam Nawawi wa qala lan daw supaya Imam Nawawi fi majmu'ihi dalam kitab majmu'i Imam Nawawi dawain daw sawabu setuhani adamu karahatil musyammasi iku sawabu qaul kang bener muwafiqu kang nyutoki dalil maring dalil wa nasil ummilan qara lan qarana nasi kitab wal khabaru te hadis karaha iku dhaifun apes bittifaqil muhadditsina kan mufaqati beberapa ahli hadis wa kadza al azaru la sawab bil alif qabla lam iku kaya mengkono khabar al azaru utawi dawi sahabat lianahu kafaina katuni asar iku menurut Ibrahim bin Abi Yahya saking riwayat Ibrahim bin Abi Yahya aku dittafaqu oleh teman-teman mufakat sapa muhaddisun ala tab'ifihi ngatasi dhaifakan Ibrahim bin Yahya wa jarahuhu lan nyacat sapa ahli muhaddisun ing Ibrahim illa Syafi'i Imam Syafi'i afa wasaqahu mangka mandirakan supaya Imam Syafi'i ing Ibrahim fatabata mangka tetap apa annahu dene kelakuan iku ra asrah orana dalil kemajudil karati mari makruh orang menyebut dan orang tetap anilah dibai saking beberapa ahli dokter in dalam musyammas apa syai'un sujiji uji balan dan jawab apa qil biana da'wahu kalan tetune dakwai Imam Syafi'i Imam Nawawi annal muwafiqah ini kaul kang nyocoki dari maring dalil wal nasil ummi lan maring nasi kitab itu mu adamul karahati aramen makruh iku menuatun den cekah wa azhar Umar utawi hadis Umar iku rawahu ngatakan ing azhar Umar sapa Darqutni Imam Darqutni bisnadin akhara sahihin lan sanad kang meneh kang sahih ala anal asra rono sedone ngringkes ya qauli Imam Nawawi dawi Syafi'i dawu fawasaqahu iku menuun den cekah bal wasaqahu balik ngumandalakan ing Ibrahim bin Abi Yahya sapa ibnu Jurayj Imam Ibnu Jurayj wa ibnu Adi Ibnu Adi wa ghairu ma yang loro kama zakara kan duru ing ma sapa Asnawi wa qawluhu daide Imam Nawawi dawalam yasbut an rabbi ba fi syai'un iku syahadatu nafiin penyaksian nafi la yurad biha kakar kono den tolak biha kalan syahadatu nafi apa qaul Syafi'i dawa Imam Syafi'i law yakfi atau cukup fi izbatihi dalam netapakan hadis apa asbab qaul sayyidina apa qaul sayyidina dawa Gusti kita rupane Umar Sayyidina Umar alladzi bidbi min ghairi alladzi a'rafu alladzi huwa arafu sadar sila di mahdzub kang utawi Umar iku arafu luwe pengalaman lebih pakar bidbi kelan ilmu kedokteran min ghairi jeneng bang saking salene Umar otamasukihi min haizanahu utawi otamasukuhu utai tanggane Umar bi kelan asar iku min haizanahu saking jana lah iku mana tu anda itu ni asar ko khabarun hadis la taqridun wa taqrid fi musyammasin la yukrahu
apa sing aran den makruhaken apa istimaluhu nganggo ing musammas wal madhabu ta madhab Syafi'i iku karahatuma makruh banyu sakhanat kang manasaken ing ma apa syamsu srengenge bihiddatiha kelawan lan debi syamsi wa lam yakun bi bilahadin senajan arana apa masakhanat iku bilahadin kan kelakone wong siji haitsu kana indem dinggono apa sih apa masakhanat iku bimundabiin dalam wadah kang nirma dan palu amun barikin utawa desa den totok dan toko agoi ridabin kan saling mas afidudin dasoloko fi kudrin harin ing dalam daerah ing penjajahan kang panas kama kata kaya maka au fi mayyitin utawa ing dalam wong kang mati awa berasa utawa wong kang lara belang malam ya berud selagi ini orang adem apa samas awa wujidah lan selagi ini orang adilmu apa wiru salin samas wal karhatu te makruh iku syariatun bang syara saun kana bodo gono apa musyam kita radenam sarbin saun kana bodo gono apa istimalul musammas iku fi dhahratin dam suci am syarbin tangombe Adamin main atau panganan kang encer wala sulu utai dalile fi dalam karahatul musammas ikum mahdis rawa kang ngeritaken ing masupal Baihaqi Imam Baihaqi upane annahu dunya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ada supaya Nabi li Aisyah tamar Aisyah ogad sakhanat halai teman-teman manasakan sapa Aisyah ma'aning baju bisyamsi kelawan serngingi daw ya humaira'u wadon kang semua bang la tafali ojo nglakoni sira loro hadza ing kala taskhin fa innahu wadone ma'lum syamas iku yuridu nekaken apa syamas albarasa ing lara belang albarasa ing lara belang ya Allah subhanallah awarwale ngradakan sebuah Syafi'i Imam Syafi'i anu marasa king Ibnu Umar annahu ing Ibnu Umar kana ana sebuah Umar iku yakrahu sengit sapa Umar aliti sala ing adus bil ma'il musyammas kan banyu kang den panasaken singi wa qalan dan sapa Umar innahu sudene musyammas iku yurisu marakan apa musyammas al barasa ing lara belang wal muradu tawi kan ngawaken bihi kan musyammas iku mabarang asarat kang nglabeti apa syamsu apa fi indalma iku mabanyu asarat kang nglabeti apa syamsu fi indalma lama ora barang intakola kang ale pama ila min halatin saking suci tingkah ila halatin ukhra maring tingkah kang ngene wal mana utawi hikmah iku anna syamsa sudune srengenge bihiddatiha kelawan kerasi syamsa iku tafsilu misa apa syamsa minal mundabi saking wadah kang nirma kepalu zuhumatan misa zuhumatan ing bahan taklul ma'ah kang munggah ya mengapung apa zuhuma alma ing baju fa idza laqat mongko kalane ketemu apa zuhuma al badana ing badan khifa mongko den kuwatiraken aling badan apa al barasul ora belang bi khilafil musakhani kan berbedane banyu kan den panasaken binari kan geni ibtidaan yang dalam kawitan lidhabi zuhumati karena ilangi bendana yengu biha kelawan nar wal ilatu taqdadi utawi ilatu taqdadi no tarabi apa ilat anna ghayra ma'i ing setune salene banyu baine ghair minal ma'i ati saking barang kang encer iku kal ma'i kaya banyu wa bihi lan kelawan anna ghayra minal ma'i kal ma'i jazama mentepakan sebab Zarkashi Imam Zarkashi qala ada soal bulugini yang bulugini daw wagurada melayat ingkana barasu yudrikuhu kal khayl itu jahat wagurada miji utawi salani anak Adam bayane wair minal hayawanati saking beberapa hayawan iku ingkana lamono apa al barasu loro belang iku yudriku makanani apa baras hu ing wairul adami kal khayli kaya pembelajaran ay ta'alaku utawa gumantung apa baras bihi abil adami kan adami minhu saking wair
Ako talaga daw gumantung demi kalan anak adami saking koir. Apa darurun bahaya. Ittajahat. Monggar dadi kuat wajai. Apa al-karahatuh ya. Lala sawab al-banilil. Apa al-karahatu akraw faila. Namun orang ingkan al-basar baros. Ila khiri. Fala mongkora ittajahat. Lima. Yang gusta saking barang yukrahu. Kang den makruhaken. Apa istimaluhu ngangguma. Syadidul hararati utawi banyu kang banget ademi banget panasi wal burudati banget ademi liman ihi karana na oleh nyegah syadid al isbagha ing nyempurnakan wudu fa in fuqida ghairuhu fa mangkana pun den supiaken apa ghairu salene syadidul harara syadidul buruda madaq hale rupa kabalak waktu wajib mengwajib apa syadidul harara akhaba utara mun mudi sabang menu saking syadidul harara dararan ing bahaya haruma mongko haram apa syadidul harara kama nabaha kaya bangkang nilingkan alima supal muhibbud dabariyo imam muhibbuddin ad-dabari wa kullu ma'in maghsubin alaihi lan saben-saben banyu maghsubin kang den gosop kang den gosop alaihi wa sabu mo badalih ini ya kami aku baila ber magdubin banyu kang den murkai Allah kang den ghadabi Allah paling intima kami ahi samud kaya bebera banyu ni kaum samud ila bi aran naquti angin banyu ni sumur unta Nabi Saleh awama'i diari kaum Lutin lana banyune beberapa desa ni kaum Lut li khusbiha karena dan amblesakane bi'run laqah lan diaru kaum Lutin ama diari Babila lan banyune beberapa desa negara Babil li khabar bi Dawud karena hadis Abu Dawud innaha satune diaru Babil iku ardun mal'unatun bumi kang dan laknat ama bi'ri di aurana lan banyune sumur di auran alladhi wudi'ah kang den serakan fi dalam bi'ri apa sihir lin nabi maringannya Nabi sallallahu alaihi wasallam lima sakhi ma'iha tasara kaguna adil hinai lima sakhi ma'iha karena den salini banyune di auran hatta sara sehingga dadi apa mak iku kaguna adil hinai kaya kumane hinai pacar ama bi'ri burhuta lan banyune sumur burhut ya Allah li khabar bin Hibban ibana karena hadis Ibnu Hibban syarru bi'rin bardi burhutu utawi luwe alane sumur fil ardin bumi iku burhutu sumur burhut wa in binafsin tafal taghyuru wal ma'u aidan tafad gese nanti wis ilang apa taghyurul ma'i awai banyu al katsiri kang ake bin najasikan najis bi alam yudrak bi nafsihi lan ora den temu apa taghyur bi nafsihi kana adine ma la bi ainin ora kalan kahanan kaduli muksin kaya suene menang hububirihin lan niupe angin bimain dawa kalan banyu nabah atau kalan banyu nabah kang nyumber pama windal ma ul kathir au subata dan saakan apa ma aleng tim ma ul kathir kalau abdan najisan senajan iku maju najis dhahara maka nyuciaken apa ul kathir intifa ila najusi karena orang-orang illati najis wahya utawi illatu najis iku taghayyuru awah wariduru lan ora bahaya ni apa audu taghayyurihi balene wai ma'ul katsir idza khara karena sepi apa ma an najas saking najis jamidin kang atos la kazabaronen ya dhuhuru wa idza zala taghayyuru tegese karena wis ilang apa taghayyuru adzahiran dam dhahiri bi ainin sa tiratin kan kahanan kan benda sadratin kang nutupi lau bareng tayur kan zala kaya ento ilang apa tayur binah wijasin kan pamane gamping autorabin to lebu aw zala to
ilang apa tagayyuru launihi awai warnane ma biza'faranin kan za'faran ay awri araihi atau ambuni ma biskin kan misik atau mihi da rasane ma bikhallin kan cuka alam yadhur magarasu tiapa ma lisyaki karana mamang fi anna tagayyurahu ing dalam satu ni awai ma iku zalah ilang apa tagayyur amistatara apa ta ketutupan apa tagayyur mari dhahiru bari utai dhahiri iku al istitaru ketutupane tagayyur wa qadul illati de patar banilat iku annahu sunni kelakuan iku ra sopal mau lamun bening opal mau banyu orang biwaga ala arakari bihi kran ma apa tagayyur tahura mako suci pama awa bihi lan kran ala sopal akhiri sarah martalagan sama Imam Nawawi fil majmu' indung kitab majmu' fi turabin al mabu ghairihi anzalani turaban Agairu tasani turab iku mithluhu sebadane turab iku mithluhu sebadane turab iku mithluhu sebadane turab babun najah terus ya wa kullu ma istumila fi tadhhiri fardin wa qalla laysa bi dhuhuri utai saben-saben banyu ustumila kang den lakakan kang den gunaaken apa ma fi tadhhiri fardin dalam sesuci fardu wa qalla halaki di apa ma iku le saran apa kullu mastumila iku bi dhahuri nyuciaken ya Allah kullu man mastumila bi tadhhir fardin baine min rafi hadasin sampai ngelakan hadas au zalatin najasatin atau ngelakan najis walau afwan senajan iku dan sepura awal keng najis idwa fardun asaratan karena utawi karena ini zalatu azal ma'fu iku fardu asalatan masili wa qala nang kidi apa ma biangkana kana intana apa ma iku dunal kullataini saan dabirong kula laisa bidhuhuri lin jaqolil man'i karana ngali nyegah ilaihi maring masdumila walaina salafa lan karana setuni ulama salaf iku lam yajma'uhu ora ngumpulaken sapa ulama salaf fi ing mustakmal fi asfarihim dalam beberapa lunga-lungane salaf listimalihi tanian karena nganggo ing banyu mustakmal salian akeh aping bendo banyu mustakmal dibuat mustakmal lagi itu tidak pernah orang salaf begitu mahati ajim serta ni butuhi salaf ilahi maring mustakmal wa damis jagdari lan aranane gigune milang-milang gegu mustakmal fi dhaharatin dalam suci bal adalu balik ngalih sa ulama salaf ila taimum warang taimum wal muradu kan dan karabakan bil fardi kana fardu iku ma barang la budda kan ora minus keng ma asima tariku iku padha uga dosa sapa tariku kang ninggal fardu amla dara ora asima masamara mongko apa si lafat fardu ma lau tasarat bihil kitabiyatu eng oleh adus bi kan mustakmal sapa Alkitabiyatu ngadon bangang bosok kitab ahli kitab nyolo min haidi saking haid au nifasin atau nifas liyahilah darbun halal apa watuha watu ing kitabiyah wa taharata hanafiyin la tasudini wong kang madhab hanafi wala bilaniyatin lan senajan kan temponiat kama maroko barang kang silatuwa wa tadhiran wajhi lan nyuci akan rai qabla budarin tayammumi inna bidurungi batali tayammum wa ghusl salan majidin qadus majid wa kharajan kajaba bil fardi lan fardu kal ma'il mustamali fi ghusl wa kharaja bil fardi kal ma'i kharaja bil fardi fi naflin wa kharaja bil fardi kal ma'il mustamal ya kalau kau syarat saniyati rudu ilmu jaddad dan ghusl masnun wa kharajan kajaba bil fardi kal fardu wa kal ma'il mustamal ya lala sawab al-ma'ul mustamal ya kasakap apa al-ma'ul mustamalu banyu kang den anggo fi naflin dalam
inam kakam sunat kalau kau sunat saniyati kaya wasuan ngakaping pindu wal wudu il mujaddadi lan wudu kan den anyarakan wal wuslil masnuni lan adus kan den sunatakan nga wuslil rijaini lan masui sikil loro fil khufi indal mujah qabla wudu'an yamsahihima inna bidurungi batali ngusap ing rijlain fa innahu mangkotone mustakmal fi naflin lakhiri iku tahurun nyuciakan wa kharja ang kejaba gauli iklan dawi ke nazim lahu maqala apa malau kana kathiran ala ilman ana apa mustakmal iku kathirun ake bahwa mangkote mustakmal kathir iku tahurun nyuciakan walawin wa masa lamun nyelurup sapa zu hadasin kang anden hadas akbar kang gede fima ing dalam banyu dunahuma kang saan dapi bulaten sumenawa kang karene niat sapa zu hadas irtafa mongko ilang apa hadas zu hadas wasaran dadi apa ma induna ikum mustakmal bin nisbati kan bangsakan goiri maring sarene zu hadas la bin nisbati ora kan bangsakan la maring zu hadas hatta yakhruja sehingga metu sapa zu hadas minu saking ma'in hatta law ahdatha sehingga lamun hadas apa zu hadas halatan ghimasihi indal milikani nyelurupi zu hadas fala rafa mungkin lamun ngilangaken sapa zu hadas hadasahu ing hadasi zu hadas bihi kan ma'in dunal qulatin li baga surat al-istimali wala mau halal fala rafa hadasahu istimal wal ma'i hal istimal baqin hatta law ahdatha ala niwazi hatta law ahdatha halatan niwazi fala rafa hadasahu bihi libagoi dari dah kita punya haramen kapi Mustafa dia kata apa haramen dia jendel model kata saling melengkapi ya Allah oleh sa Toha Putra ini kitab Kona Semarang Toha Putra Semarang Sandi Habib Habib Al-Munawar Al-Munawar Toha Putra Salim Nabahan setakan Kona di kalami nyara-nyara dunang fala rafa'ah kama jawab laura ma ta'ala hadatha halatan masih fala rafa hadathu bihi dibagai surat dil istimal hatta la hadatha halatan masih fala irtifa fala rafa lala sebabnya fala rafa fala irtifa fala rafa mengkara ilang itu wujud fala rafa mengkara iso ngilangaken semua ngadase wong bihi kelawan maun dunal qulatin libagoi surat al-istimali karena tetepi suara kemustakmalan wal ma'u hala istimalihi utai banyu ing dalam mekaning nganggo ma iku bagian tetep ala dhuhuriyati ngadase ke oleh nyuciaken ma